Oh, ayo lo. Ya ho. Ye hey. Niki tasih sesarengan kalian Abi Mulya lan uga AG Pro Audio Profesional. Niki kantoran pinaramanipun Bapak Kepala Desa wonten dalu punika. Satrio nggih. Pinta sing ati-ati sesarengan kalian panipun putra putri budaya. Arasa nggih. Yo. Kasusul wonten sang wingi ingkang nomor 3. Ana Oka bocah bagus sing ati-ati nggih. Lan uga kasusul sing nguri Mbah Bayan matur Joko Boyo Desa Banaran. Sing angka terakhir ana Abel. Wih, apa iki? Matur nuwun Dek Danang Bendungan Gondang dalu punika rawuh man suwah ayo wis lengger dina sing ati-ati anggone makarya wonten sakjroning alun-alun nger ya iki lho dagangane Mbah Lurah sing taun ngarep jaranan karo wayangan nger. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hop. Wus. Blah. Prayitna nggih setunggal sampun katuraken dening panjenenganipun para rawuh. Para antika sami penonton wonten dalu nggih. So. Ayo nggih Arsa. Woi. Alon-alon gone makarya sesarengan Abel. Woi. Hey, ho, hey, ho, hey, oh, Wah, ayo. Ya iki lho man, ya iki lho. Sapa iki? Abel, Tun. Abel sesarengan kalian Arsa. Wih. Yo. Tempe. Sawetara suwe ora ketemu lir wong bagus. Monggo katuran pinarak dalu punika sareng kuda budaya nger. Oke. Hei, ho. Terus ayo nek bagus. Kaya ngopo lah kaprigelanmu weh. Ayo. Ho. Iya. Hop. Ayo le. Woi. Londong ini kaya manggen. Oka. Ayo le. Siji saha siji. Dikepenake ayo oe yo
Nggih matur suwun Mas Ambon manis e. Nggih matur suwun nuwun kanca-kanca Kediri nggih. Nuwun kondur rumiyin. Ayo ger kuda budaya lampahipun katon gumuruh ngebaki wonten sajroning alun-alun dalu punika sorek kang ambata rubuh dampiak-dampiak barisaning prajurit kuda coba wigatena jaranan kuda budaya hop so ya ya push hop katon sigrak lenggahipun dening para satriya kembar jangkep jantai wonten 6 nggih kang sampun samapta hanite turangga kanthi gumregah gagah pansuryane dasar bagus lan tur pideksa nggih wah oh weh ha hoi ayo up jos up nah ho pancene rampak lan uga sigrak wah kesit-kesit gerdur pandi kesit man hayo sanguni iki ngono mari tak jamoni kok gerdur jamune apa man alah kae manut tamburi mojokan kae ya sing sayo iya lu mok ya lo es monggo Dek Apin katuran pinarak wes su lo ayo ger bocah bagus sing ati-ati lengger pak bong sayo ayo pak us so ahe hao opla he so yo ahe ho la yo iki kang kawinastan kuda budaya Lombok jajale sayo Mas Gogon kaya dong sampe nyambike pedes gon hey
Yuk, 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 yuk. Ho ha, la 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 la. So, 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 la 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 la. Sing duweni pasar Kliwon nggih rawuh maneh. Matur nuwun sedaya kanca-kanca katuran pinarak. Oke. Jos. Hea, goyangane. Campur sari. Jaranana campur sari. Niat mateni yo korak-korak teko. Yo, yo. Neng ndi ambon tak toleh reneng. Yo korak teko. Oh, neng arep enek sumbere, Dut. Sapa? Buri korak. Matur suwun Mas Tempe. Yo. Hopla. Ayo li arsa sing ati-ati sesarengan anggone makarya Abel. Buddha budaya. Goyang Siti. Jos. Buddha budaya. Yuk, yuk. Hae, hae, hae. Hao, hao, hao. Hae, hae, hae. Hop. Bergoyang, esek, esek. Bergoyang, esek, esek. Bergoyang. Hao. Yuk, yuk, yuk. Yuk, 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 hop. Bergoyang, esek-esek. Bergoyang, esek-esek. Bergoyang, esek-esek. Jos.
ora sida to. Ora sida. Iki mau tak kira klasike sik ana maneh. Budaya Mas Stres. Sak jose lho, Tut. Sawet dapene mburi. Mas Stres. Gentayangan yen awan doyan mangan wong klisi ana yen dalu tan bisa turu namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedhek aku dimen mari kangen waton sliramu sumanding gentayangan he oh he oh he ho ho ah he ah apa ayo rakyat lo padha sing ati-ati lan padha sing pratitis kutha budaya oh doyong ning pinggir kali ayo moplong apa wis ana sing duweni belang lawe kabeh mung timbang kowe aku wegah Yo oh jas waru doyong adek doyong ning pinggir kali ayo moplong dasare mikat ati tuku tempe ning pasar murah yen kowe aku wegah saderipun kula matur suwun sanget dhumateng panipun Bapak Kapolsek dari tim keamanan jajaran Kecamatan Kapandulung Egung ingkang dalu punika handharaken kersa rawuh badhe ngamanaken wonten jroning pahargyan keamanan saha ketertiban wonten dalu punika.
Udut. Ya ayo Mas Sutres. Piye kabar itu? Dot. Hop. Ye ye ye. Piye karepe kok aneh mung gawe goreng esemu nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur lali ora matuk becike yen kapathuk bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe ye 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 piye karepe kok aneh mung gawe goreng esemu nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur nyelaki ora matuk becike yen kapathuk bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe hae oh oh ho ah hae ho ah hae so ho ah hae ah hae ayo ngerepel sing ati-ati cah bagus sesarangan kuda budaya Mari pesani
Osa. Nek dul. Ayo. Osa. Yo. Bapak singkek. Ayo. Tanggung rejo bapake gendon rawuh Rut. Masak ta. Iki Mama Kimochi ning ndi Mama Kimochi? Kamburi. Aku urung disangoni Rut. Mas Bajul rawuh nggih. Iki wis titiwansine Yongker kuda budaya. Ayo. H-O. A. Yo. Ye. Jas. Ya. Yo. Ha-he. Hop lah.
Kepriye apa sih isik ya ya ayo sareh ger ayo lo bel sing ati-ati anggone makarya sesarengan kalian diumpang ya yo oke ayo ayo Leka oke ya besarangan kalian ger arasa weh ayo lo Bapak Gendon Mas Bajul matur nuwun rawuhipun kawis tara iki pengalaman ora ana kita bersani dalem iki wonten dalemipun Mas Bagus Mas Bajul ayo hae ho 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 au bo ho ha o hae lo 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 lo
niki panipun bapa dasar kula nyuwun diterke bali po. Wah. Sak sampunipun sira kang sampun andhahar sak jroning pupus ingkang dupa kemelun ingkang anggang arum ingkang agondo wangi mama. Oh sene dak ora jroning telak kawula sampun tuwa. Sapunika kula nyuwun diterke bali po aku terno bali po. Wah. Ayo. Oh oh oh